Mohon perhatian bagi para penonton yang membawa mobil seri nomor L1815 TB, dimohon Anda segera datang di mobilnya karena ada kepentingan yang memanggil tertanda Danton Hansip. Kami ulang sekali lagi, bagi para penonton yang membawa mobil dengan seri nomor L1815 TB, dimohon Anda segera datang di mobilnya karena ada kepentingan yang memanggil tertanda Danton Hansip. Atas perhatiannya kami sampaikan ucapan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rukun Islam cacahe ana 5. Siji syahadat, kapindho nglakoni salat, kaping 3 netepi awe zakat syarate, lamun cukup bandane ana sanisa. Kaping 4 puwasa luar Ramadan, tindak Mekah rukun kaping 5, munggah haji anane lamun wis cukup duwite, waras awake uga mampu njaga akhlake. La ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Monggo. La ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Hehe. Meh mari iki wulan haji. Alhamdulillah Al Akbar, Masjid Megah. Rukun Islam cacahe ana 5. Siji syahadat, kapindho nglakoni salat, kaping 3 netepi awe zakat syarate, lamun cukup bandane ana sanisa. Kaping 4 puwasa wulan Ramadan, tindak Mekah rukun kaping 5, munggah haji anane lamun wis cukup duwite, waras awake njaga akhlake. La ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Buah salak keliru kuwalik gua tak walike ae. Buah blembeng buah salak wajahe glowing sikile mangkak pinara ingkang skeco mirsani karya baru Mojo Kerto. Bengi iki dolor acara sedekah bumi, mulane acara iki wis dadi tradisi. Mulane karo warga kene tetep diuri-uri supaya sedekah bumi tetep lestari. Ana sing ngarani jarene iki ruwah desa iki mono tinggalane nenek moyang kita. Mulane saben taun mesti diadakno supaya anak cucu ngerti iki mono budaya. Tujuane cuma siji, syukur nang sing maha suci, sing paring kesehatan uga paring rejeki. Mulane wargane saling bersinergi ngumpul dadi siji lan duweni jati diri. Pancen nonton lodrok iku gak ana rugine asal ngerti inti sarine. Mula nek nonton tenang aja rame-rame supaya jelas lah ceritane. Aku biyen nek nonton lodrok pancen seneng ana buri, lampune peteng Panggonane rada sepi, golek pandangan sing nyocoki ati. Nek wis oleh langsung tak parani. Ana arek wedok rambute brentik, dasar rupane ayu gawe klambi batik. Tak cidheki roke tak tarik-tarik, aku mesem terus dilirik, tangane tak cekel tak pepet dengkele, ceweke guyu karo besek-besek. Engko nek buyar cah aku tinggal ana duwe, tak semayani dik meneh ae tak dolno PT. Cilikan senengane nonton lodro bareng gedhe tuwek ngelodro. Tapi mungkin pun pastine wong sekolah kula niku STM kuliah 2 tahun model gak iso nerusno. Akhirnya belajar ngelodro. Mungkin Gusti Allah wis maringi besok panganmu ana dhuwur panggung. Mulane nyambut gawe napa mawon disyukuri, dinikmati. Lah wong nyambut gawe niku lak golek duit. DUIT, doa, usaha, iman dan takwa. Nyambut gawe napa mawon nek didasari ibadah, insya Allah barokah. Nglodro kula temeni. Masih ngeten niku nggih, mboten pamer. Anak kula dokter. Bapakne nglodrok, anake dokter. Alhamdulillah. Saniki pun praktek teng Krian. Kula pesenak besok nek awakmu wis praktek pesenku, kono aja sampe rabi karo pasienmu senajan kon dokter. Masalahe napa kula larang rabi pasiene? Anak kula niku dokter hewan. Lah nek rabi sapi duwe putu pedhet ta kuwi. Nggih mboten napa-napa, kula nek ndelok warga mriki, lho kaya ngeten iki. Niki mboten hura-hura. Mantun barian kenduren nyelameti desane, bengi timbangane sepit ditanggapno Ludruk Karya Baru, mboten uri-uri. Niki syukur kalian sing babat desa. Niki biyen alas gong lewang-lewung, anane dadi desa merga ana sing babat. Mulane bersyukur idep-idep hormat kalian sing babat desa, ugi nyelameti desa. Mantun diselameti desane, pedukuane teng Jublang Sarem iki kula dongaaken wargane awake sehat sedaya, rejekine tambah kathah, hasil bumine tambah melimpah ruah. Allahumma amin. Ayo ya. Ceritane aku duwe pacar, dheweke njaluk tak lamar, duwe-duwe titik tak jak nang pasar, tak tukokno bening sekabe sarwa anyar, kedadean dheweke tak rabi, nanggap karya baru teko puri. Wis nekat karepe ngati, rabi dhisik nyambut gawe kari, suwe-suwe aku kerasa duwe bojo gak nyambut gawe pancene soro. bojoku purik mulih nang maratuwa merga rong wulan gak tak kei blonjo ditakoni maratuwa Gus kon kerja apa tak jawab 5M Pak kula saben dina 5M iku artine apa artine madhep mantep mangan melok maratuwa krungu ngono maratuwa muring-muring enak-enak longgo aku disawat piring aku mlayu sipat kuping saking wedine aku mlebu jeding jero jeding ana maratuwa wedok bareng ero aku maratuwa bengok-bengok dheweke ngerti nek tak delok langsung deprok ambek nyekeli bathok cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura iman-iman ayo nandur sing kene dipangan ku coba-coba melempar manggis manggis kulem mangga ku dapat ku coba-coba melamar gadis gadis kulamar jandaku dapat jamane jamane jaman edian wong tuwa rapi perawan prawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke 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 cucak rawa cucak rawa dawa buntute buntute sing akeh wulune nek digoyang ser ser aduh enake jos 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 ya ya panjak setak iki sesuk sampe sore ndwoglok tok. Wadokane rong pikul. Lah panjak kok kon mlayu-mlayu ngono ta? Delok lho panjak rokokane ngono. Ya mulih buyaro buyaro. Buyaro. Gak apa-apa buyaro bayaranmu lho wis entek. Wong wis di Panjak iku bojone dagelan. Lah iya. Gak bojo rumah tangga tapi bojo nyambut. Nyambut gawe. Ana dagelan gak ono panjak sing nabuhi sapa. Lho setake mongko mbek kon cocok mbek aku patek klothak iki lho. Ngenyek jone ta. Kon ngenyek aku ndelok didumi jajan dron. Ayo dipangan jajane. Kowe pangan entekno, engko jam 2 jajane entek engko dongkele klopo dipangan iku. Ngono kabeh iku sing mimpin iku teko Kendang. Lha ya Kendang. Kaya terkenal-terkenal. Kaya ganteng-ganteng lho. Wong ate peraen kaya gorengan lentu gosong iku dipamer nang juglang. Kon ngenek jone paling kon. Panganamu iki. Panganamu apa kon? Paling soto. Paling soto. Rawon. Rawon. Delon jone iki. Damen. Kok damen kok Langit aku kebun. Capje. Capje. Kon terkenal paling disiarno nduk radio. Radio umum apa kon? Warisiano paling nduk televisi. Lah iya. Jonet iki lho disiarno nang corong masjid. Bongko goblok. Kok iso masjid iki lho. Terkenal. Oh terkenal gak kenal bareng mate kok iso terkenal iki lho. Hei. Aku mau nembang. Kon nggih dulinan apa? Cucak rowo. Dulinan manuk. Manuk. Lah ya olehmu gak pokro, gak nages. Lah kok juglang kok dolane manuk iki lho. Kemanisan manukmu kok pamer apa juglang iki. Wong atas manukmu ki ya ndase bengkong. Lho, tapi titis. Titis apane yang belaran nang kebon-kebon goblok. Ya bener manukku cilik itu meneges ngono lho. Ya apa? Manuk kate manuk cipret. Ya apa munine? Munine dawa cucuke lincip. Lon parae sono mari salat subuh. Iya. Ngocehe hebat. Ya apa? Jeketit, jeketit. Wong iku mono tembang. Tembang. Tembang iku dikembangno. Ditembangno. Ada pariane. Ana pariane. Se nek kon pancen tukang gawe parian, pakar parian. Pasar parian. Aku lagu Cucak Rowo tapi saire tak ganti. Saire ganti. Siap? Siap. Temenan. Lho wong aku gudange sair. Sakarepmu. Ayo. Ngowo sakarepmu. Manuke manuk blekok tutukno. Ya gak umum ta. Masih tak karo wong kene nyanyian manuk blekok gak umum. Parian. Masih pariane blekok gak ono. Lah berarti kon gak iso. Gak iso apane? Ayo coba. Lho ayo ayo berani sawangane kalah lho. Manuke manuke manuk blekok. Lho apa yu? Manuk blekok mangan percelan kodhok. Dok ngono lho. Lagu kok ayo. Ana rondo lunggone mekokok. Bareng tak rangkul manukku langsung jengongok. Lho. Oh oh oh. Kon kok iso ae? Abote ndolek pangan, Gus. Manuke manuke manuk gagak. Manuk gagak. Oke. Apa yo gagak iki? Ayo. Manuk gagak mencro ning cagak. Ana rondo gawe rok cekak. Bareng tak rangkul manukku ndangak-ndangak. Manuke manuke manuk cipret. Cipret. Manukmu dhewe. Ayo. Manuk cipret manggondo suket-suket ket. Ya. Ana rondo gawe rok ngapret. Bareng tak cidhaki manukku langsung mengkeret. Jane rondo. Manuke manuke manuk gering. Gering. Manuk kok gak dirumat akhire kurang mangan gering. Ayo manuke manuke manuk gering. Manuk gering manco neng pring. Lah ana rondo turune miring. Bareng tak rangkul dadak lambene sumbing. Wong aku kok. Manuke manuke manuk kuru. Kuru. Gering-gering karep mangan kuru. Manuk kuru manclondok waruru. Ana rondo lako nyemplung banyu. Bareng tak biyosi manukku disopet yuyu. Iso. Jane awakmu iku lho nek manggon nduk endi sih? Kon ndoleki aku. Aku iki nang omahmu lawas ya gak ketemu. Heeh. Nduk endi kon iku? Lho aku saiki gak manggon nduk omah sing lawas. Aku saiki manggon ana nggone porong. Nduk porong? Ana porong. Nyambut gawe ya? Oh igak. Lah apa? Rabi. Lah bojomu sing biyen tak tinggal. Apa nek? Gak enak ngeslong. Maksudmu ngeslong ya? Nek mbek dhuwit iki lho entek-enteki boros. Oh. Dadi masih dhuwit piro entek-entek. Jenenge pedaringan boros. Bocor iya, mulane ngeslong. Berarti kon saiki manggon nduk endi? Lho gak ono porong pindah. Nang ndi? Nang Lamongan. Oh, lah kon nduk Lamongan iku nyambut gawe. Lho igak. Lah apa? Rabi. Oh, rabi maneh. Rabi dagelan e. Iya, iku tak tinggal. Kok tinggal? Iya. Saiki iki ana sanding Lamongan. Iya. Lah, nek ngono aku tak dolen rono. Lho gak, aku gak kono. Lah jare ana Lamongan. Pindah nang Bedhog. Lah bojomu sing Lamongan? Tak tinggal. Gak. Apa nek peret. Peret ya. Mek dhuwit iku lho angel. Nek wis dhuwit mlebu, mlebu dijaluk wong lanang gak iso bali. Iku jenenge peret. Saiki kon manggon ana? Ana bedhog. Nek ngono mben aku tak dolen nang omahmu nang bedhog. Nang bedhog? Iya. Lho, lha apa ngono? Kepengin petuk sapa? Cek kepethuk bojomu. Kok nang bedhog? Kepengin kepethuk bojomu. Gak iso kepethuk, Gus. Soale bojomu saiki gak ana omah. Lah ana ndi? Bojoku ana nggone rumah sakit Gatul. Lara apa? Meteng. Oh, kontrol nang kono. Lho, iki gak kate babaran. Lah kok gak kok tunggoki? Gendeng nunggoki wong babaran, bah metu, bah metu lak urusane kuno ta. Astagfirullahalazim, mongko niku bojone. Lho wis ngerti aku bojone. Wong wedok bojomu ya. Iya. Wong wedok nek kate babaran. Kate babaran. Nek kate wat. Iya. Iku nyekeli tangane sing lanang atine gedhe. Lho masih saiki gak nyekel tangane wong lanang, nyekeli kursi kate apa sih? Sik kate apa katene? Bah metu gak metu lak urusane bayi ya. Kon apa ngurus wong meteng iku? Kaji goblok. Lah kon dhewe lak yo kaji. Lah iya padha gobloke. Dadi saiki bojomu iku ana? Ana sak rumah sakit Gatul. Perkara kate babaran. Babaran. Lah kon gak rono lha apa masalahe? Gendeng aku nunggu yang babaran iku. Terus sampeyan arek bayi metu brosot, bidan teko, nagih biaya, ongkos apa tak gawe bayar. Ngrasakno bayar bayi, Bang Mekar gak iso bayar aku. Masya Allah, wong jenenge wong iku rumah tangga bojo. Mekiti ya. Waalaikumsalam. Aduh, sapa, Gus? Nggih, nggih, nggih. Anek dari mana nih, Pak? Oh, rumah sakit Gatul. Lho, Gus, patenono, Gus, patenono. Lah apa? Patenono. Iya nek urusanmu lah, nek urusan lain. Ketok Gatule iku mlaku sia-sia wis. Bae ono kabar apa? Bae lah kabar liyane bojomu. Iya, Pak. Oh, Pak Dokter, iya. Hah? Saya Gus Kuprit. Iya, temannya Mas Jonet. Ojo, ojo nyandak aku, Gus. Sekarang di sebelah saya ini, Pak. Ojo didodono. Ada berita, Pak. Berita apa, Gus? Alhamdulillah. Bojomu wis babaran. Wis babaran. Alhamdulillah, rek, gak tak tunggoki metu dhewe. Iya, iya, Gus. Takono babaran. Bersyukur. Iya, bersyukur marang sing kuwasa. Takono, Gus, babaran iku mang lanang apa wedok? Oh iya, Pak. Heeh. Bayinya itu laki-laki apa perempuan, Pak? Heeh, iya ngono. Lanang. Lanang. Alhamdulillah, tak idam-idam go duwe anak lanang. Aduh, takono bobote piro, Gus? Oh iya, Pak, waktu lahir itu beratnya berapa? Hah? 12 kilo. 12 kilo. 12 kilo nek. Iku bobot bayi apa nimbang beras? Ya mbok doktere ngomong dhewe. Iku bobote. Iya. Terus takono panjangnya berapa? Terus panjangnya berapa, Pak? 1,5 meter. 1,5 meter. Iku bayi apa ulo? Ya karo nek wong ngomongi ngono. Jelas so, aku cek jelas lho. Heeh. Waktu babaran itu mau operasi apa enggak? Oh iya, Pak. Itu waktu anu melahirkan itu. Heeh, ya ngono Gus, cek genah. Iya, Pak. Normal apa operasi, Pak? Alhamdulillah. Babarane normal, Gus. Normal. Normal. Nek babaran normal aku susah, Gus. Halah apa? Bobote 12 kilo apane gak embonge bejat. Oh iya, Pak. Jadi 12 kilo ya, Pak. 12 kilo. Terus, Pak, terus untuk anu operasi selanjutnya? Oh, dijahit. Dijahit, Gus. Dijahit, Net. Warnane, Gus. Apa? Nek njahit aja rapet-rapet. Temenan, Gus. Iya, Pak. Ojo lakake, Gus. Ini pesannya suaminya Mas Jonet. Ya aja rapet-rapet. Kalau jahit, jahit jangan semuanya, Pak. Ya ya ngono, Gus. Pokoknya sampean ngengei sak janggel. Sak janggel. Cukup, Pak. Sak janggel. Sak janggel kayak ngeleng ngorong-ngorong. Ya. Terus alhamdulillah, Pak, selamat, Pak. Ya, ya, ya. Terus biayanya semuanya berapa, Pak? Oh, piro? 7 juta. Piro? 7 juta. Gak bombo. Lho, Bah mulih apa gak mulih 7 juta gak bayar bayi. Lho kan iku ya apa sih? Ya apa-apa 7 juta, Gus. Lah nek kon gak iso bayar 7 juta, bojomu anakmu disandera nduk rumah sakit. Masih disandera gak dolin 20 tahun aku gak getun. Duit 20 juta samono 7 juta gak nebus bayi. Bah mulih. Berarti kon gak tanggung jawab. Ya gak tanggung jawab duit apa tak bayar? Pak, ini terus terang, Pak. Oh. Suaminya lepas tangan. Jadi ndak ada biaya. Oke, Pak. Saya yang nanggung, Pak. 7 juta. 7 juta. Saya Agus Kuprit yang nanggung. Monggo Pak dikirim nomor rekening. Rekening. Nanti saya transfer. Liwat bank Bumi Tak Berdaya. Bumi Tak Berdaya lah gak koget-koget belas ini, Gus. Oke, Pak, 7 juta nanti saya transfer. Nggih, matur nuwun. Waalaikumsalam. Kok bayar? Tak bayar. 7 juta. Ya. Bojo mulih, anak mulih langsung kopek. Wong kono ngaji apa jenenge kaji kok ngopek bojone wong. Gendeng ah. Lah iya Pak ya wong kono. Aku niku arepan kon yo. Wong bojoku ae. Apa? Kon Luna Maya sih. Luna Maya sapa? Lu bintang film iki lho. Waduh, Luna. Ya tak eman-eman. Nang ndi ya tak gandeng. Kok gandeng? Setia sama suami. Lho iya Mas aku yang ngono, Gus. Masih bojoku sing sing dhisik. Nang ndi ya tak gandeng, tangane tak cekel. Bowo. Bowo tak cekel tangane. Kok gandeng? Tak gandeng. Ketok setia. Iya setia mbek wedok. Rekreasi. Oh tak cekel tak gandeng. Mlebu Indomaret. Ya tak cekel, Gus. Soale? Ya ya gak tak cekel sembarang kali jupoki goblok. Totalan goblak aku. Kok niku bojoku. Nek ya ya apa bojomu kok paranono. Beres masalah uang. Masalah ngono. Ya sakno. Ya ya gak apa-apa, Gus. Ya tak paranane. Soale wong pancen bojo ya. Garwa sing garane nyawa. Iya. Kadhe apa maneh bobot tuwek. Kri. Masalah rek. Gak punya jone ta? Panitia kene iku. Iya. Ya. Maju. Maju. Kabeh dikumpulno wargane. Cerita dagelan permintaan. Permintaan. Cerita ludruk permintaan. Permintaan. Iya toh? Iya, mang ono permintaan, Gus. Apa? Apa? Oh, ibu-ibu. Oh iya sore mang. Anak-anak Karang Taruna tadi. Anak-anak ta ibu. Oh, anak-anak. Oh, anak-anak. Kok wis tuku gede-gede. Iya, terus maneh. Apa iku fragmen atraksi atraksi ya permintaan. Semua segala semua itu dijaluki kabeh. Iya iya. Awak dhewe ya awak dhewe ditanggap dibayar. Walaupun njaluk apa iku iso nuruti. Iso nuruti ya. Iya iya. Apa kri? Peno lho. Apa? Dari kamar oleh landasan. Ya wis rek apa? Heh? Apa? Padahal dibae lah duwe peno akeh rek. Lho ya akeh ke temen akeh jane. Melo nyilih apa rek? Wah bolak-balik nyilah-nyilih ae. Wong nyilih mek 500 peno oleh akeh sih. 500 emek. Lah ya apa sih, Kri? Lho anak njaluk sepeda. Aku iki bapakmu. Peno lah kancaku sih, Cak. Iya kanca-kanca. Wis nek ngono ya 200 gak apa-apa wis 200. Aja cacak 200, 2000 lho gak tak kei. Lho wong peno iku lak bentine lagu laku sih. Iku sepedae gawe apa sih? Lho gawe anak sekolah rek. Lho. Utang ana apa, Net? Wah, utange gampang nyaure bulet arek iki. Lho. Gampang regane peno iku wis oleh rejeki, Cak. Kowe gak ngurus. Kon niku barekan lha apa sih? Wong nyilih sepedae kok. Tuku sepeda duwe gak duwe nyilih iblis iku. Mbok ngomong karo aku. Kok nyeluk wong jerange iblis iblis iki lho. Sing ngomong iblis apa sih, Nek? Lah iku mang awakmu. Kon niku lak senengane garbis sih. Lho iya, nek garbis. Heeh. Wong senengane garbis. Gak, Gus. Intine wis koyo wong gendeng iki lho. Riware iki koyo gendeng iki. Ya pancene ya kowe. Praimu kegantengen ah. Apa, Cak? Lambemu kok cucuke manuk labet. Lho, aku iku ngomong apa sih? Aku ngomong apa? Kok nyeluk aku gendeng iki? Lho gak, Cak Jone iki lho ganteng. Oh iya, nek ganteng iki aku mbek awakmu ya ganteng aku. Iya, wis bener-bener ganteng. Masih rambut putih ya tetep ganteng aku. Iya. Sebab iku setan arek iki. Ngerti aku. Lah, apa sih Nek? Wis nyeluk aku setan-setan iki lho. Sing ngomong setan iku sapa? Nah lambemu, Mang. Jonet iku senengane pentol ambek seblak. Wong setan seblak. Gak cocok ya. Wes ngene. Masalah duit Gawe sepeda. Aku ndok omahe lho ono sepeda nganggur lho. Ah, nek awakmu ono sepeda nganggur terno nang omahku Gus, gak apa-apa aku. Gak apa-apa jupuk wis. Ya masih elek-elek titik gak apa-apa, sing penting anak iso sepedahan, Gus. Gak masalah. Wis gawa niku sepeda iku gawan situk. Situk ya wis gak apa-apa wis. Ning ngono awak dhewe ku wis ayem Gus ya. Oh. Monggo. Nggih. Arek kok ayuwe kok. Rek putine. Wong lanang kok ayu sik. Rambute iso abang ngono. Gondol gak abang gondol. Nayeng be. Ya mari kudanan. Rambut nayeng iki. Kon niku lho Gus putine kaya ngono. Roke ireng. Kon niku katarak ta wong barang kulit mangkak kok iso kuning lho. Kri. Lha apa sih Gus? Nole yo. Mo Gus mundak kenger Gus. Kri. Mburimu. Mo gano buntute. Siap gerak. Siap. Balik kanan gerak. Balik. Balik. Iku jenenge mubeng kocluk. Jare balik ya balik. Kaya baris iki lho. Siap. Ya siap. Balik kanan gerak. Ah. Balik. Iku kekean kocluk. Siap gerak. Siap. Balik kanan gerak. Ah. Gus. Endi areke, Mang? Gus. Mulane matamu iku aja kok lali kae. Dilek apane mengko melu halal iku lho areke sih. Oh iki ya, Gus. Gus. Aku mang prosoku liwat ngukun Mang, Gus. Liwat Canding Suru, Mang. Ngalor iki arek iki ya. Liwat suru ku Mang. Lho liwat suru lho manuk ngono ndawar mrene. Minggir. Lha apa? Tak kenal nih. Oh, kenalno. Kon njaluk digawekno adik ta, Kak? Heh? Njaluk digawekno adik ta, Kak? Ya, Gus. Lah, maksudnya iku nek iki gak duwe adik kon iki pengen adik ngono lho. Oh, iki dipek adik. Tak kenalne. Ning, namanya siapa lo? Kok sendirian aja lo? Nama saya Gus Kubri. Lu siapa sih? Malam-malam mau kemana nih? Nonton ludruk apa? Ya, aduh. Kenapa sih, Kri? Lembong kene iki lho wis dicor Gus. Lha apa sikilmu iso ngronjal-ngronjal iku lho. Kaya wong kaya wong Jakarta ngono lho. Masih Jakarta ya gak ngono. Mbak. Paring asma sinten? Lah, dalu-dalu kok mlampah piyambakan badhe tindak pundi? Kenalaken kula Agus, panjenengan sinten? Oh, dublek. Dublek kan. Lah masih ngono iku mbok disemauri lega nang dodo mentok. Iya, olehmu nyapa lho gak sopan. Umpamane sopan? Ya disemauri, Gus. Contonono. Contone kaya mungkin mesti sopan. Wong nek sopan yo disemauri. Sopane, Gus? Mbak. Dalem, Mas. Semaur kok ya ampun. Napa, Mas? Iya, semaur. Bener kon. Nek wong sopan mesti disemauri. Mesti disemauri. Iya, iya, iya. Nami sampean sinten, Mbak? Wiwi. Gus, sapa kri? Wiwi. Jenenge Wiwi. Badhe tindak pundi to, Mbak? Ningali lodruk, Mas. Kate nang ndi kri? Nontok lodruk. Lho, ayo dijak bareng wong telu ya. Wong telu ya. Iya, iya. Monggo, Mbak, sareng kali kula kali Agus nggih, Mbak nggih. Monggo Mas, timbangane kula niku mlampah piyambak dalu-dalu mboten enak to, wong kula ning tiyang estri. Umpami panjenengan kersa ndampingi kula, sareng kali kula matur nuwun. Numpak sepeda panjang mboten napa-napa, numpak sepeda motor mboten napa-napa, numpak mobil. Gus, lambemu kok kaya lambene bacik. Arek endi sih iki? Disapa meneng ae? Bahasa Indonesia enggak ngerti. Gak ngerti, Gus. Cara Jawa enggak semaur. Gak semaur. Nek ndelok putine mosok gak Cina iki. Isa basa Cina kon. Temen lho basa Cina. Tanggoku Cina tok. Cina tok. Tak sopone cara Cina. Cik. Ta Cik. Liceng suwi. Weh. Apa liceng suwi iku? Iku bahasa kuwoki, Cina sing pedalaman. Cina sing pedalaman. Liceng suwi, siapa Siapa namamu? Oh, berarti Li Cheng Sui ku siapa namamu? Terus nau kepethare nggo ndawar Mbak Li Cheng Sui ya. Ya. Cik Li Cheng Sui. 就我东东法拉个中午，为我了东东法拉个中，这我啦kok kok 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 petok. Ngendok wis. Kok iso petik kate ngendok iki usik? Mosok Madura ki? Iso basa Madura. Oh, pelang kanca Madura. Mun tak pelang kanca Madura todus me orang iki. Todus berewek. Nyorot. Apa nyorot iku? Nyorot. Apa nyorot? Nyorot iku mundur kocluk iki. Mundure apa nyorot? Bing. Boh, mek Didi Andi. Kenal lagi Bunda Agus. Ye mukri. Mbak. Mun arwah poso sawal selo. Wis mari poso. Ana basa Madura sing iya name ruwah-ruwah ngono lho. Lah apa nang ruwah-ruwah iku wong poso kok. Bing. Cewo. Tung pulu tung beng-beng. Cewo wong tung tung beng-beng. Apa tung tung beng-beng? Mbah aku dhewe ya bingung. Bisu. Apa arek iki, Kri? Nyek. Ngenyek mukri. Oh iya ngenyek mukri kon. Anake wong sogeh. Anake wong sogeh. Montor papat. Montor papat plastik. Plastik. Tak ewangi kon. Tak ngewangi kon. Kaya ayu-ayu. Kaya ayu-ayu. Rambut disemir abang. Rambut disemir abang. Mukri iki jek duwe pacar, Mbak. Duwe pacar. Hanya ayumu dibandingno pacare Mukri. Si ayu kon. Ayu. Ayu pacarku. Ayu pacare Mukri. Ayu pacare Mukri, Mbak. Rambut disemir gak karu-karuan. Gak karu-karuan. Delon pacare Mukri. Delon pacare Mukri. Gondol. Rambute potong lanang. Potong lanang. Ilokno, Kri. Kon gak ayu. Kon gak ayu. Tungkakmu kaya raiku. Tungkakmu kaya kaya raiku, Gus. Kon tak ewangi. Walik. Walik. Raiku kaya tungkakmu. Padha, Gus. Oh alah Kri, mbok Kri. Kon sapa gak semal ketara temene? Kon bisu aku niku. Apa? Bisu? Kok kurang ajar kon? Ah! Kok kurang ajar? Ah! Sik, Kri. Gulumu kok kaya ana piring ngono iki. Iya, mari dilungi stempet Gus menenge Gus. Oh, wis rupane elek, kurang ajar. Gus. Gus. Aku disempalek tambahan Gus. Kri. Kamu ini seorang laki-laki. Seorang laki-laki. Tangane wong wedok lho. Masa lara sih? Terus? Ojo gawe sini-sini aku lho kon. Terus apa, Gus? Ya ngomong ta. Enggak sakit. Ngono. Enggak sakit. Enggak sakit. Enggak sakit. Enggak sakit. Enggak sakit. Remek, Gus. Oh, enggak sakit. Sing penting wis rupane elek, kurang ajar. Masih elek tapi kan manis. Tapi lah gak tau adus. Tapi kan raup. Tapi lah gak sabunan. Tapi kan resik. Tapi lah utangan. Wis tak cicil. Tapi lah durung lunas. Iya njaluk Bang Mekar wingi ya. Sampean sih. Apa sih, Cak? Wong dijak kenalan ae ngomong. Lho, kenalan ya kenalan sih, wong sampean ngomong dhewe ngono kok. Oh, ngono ah. Frida. Agus Kubrit. Mukri. Frida. Gus. Ayu jenenge jagung Gibrida, Gus. Wah, wis elek, budek. Enak dadi wong budak. Enak. Takon malaikat man robuka tolak toleh. Kok nemu sih cak kanca kocelek iki, Mang? Iya, mang ana pencuk mengkurep tak balik ana iki. Iya, dirobong semut iki lho kepencuk. Sampean sih dijak kenalan ae. Lah wis kenalan ngono sih, Cak. Iya, lah sampean iku lho, jeneng sampean Frida. Iya. Lah malam-malam itu mau kemana? Lho, aku iki kate mule, Cak. Mule, Gus. Mule? Iya. Mule nang ndi? Ya mule nang omahku. Lho, omah sampean ndi? Lho gak tak gawa. Gawa cek kaya bekecot. Lah sampean takon omahku. Enggak ono alamatnya mana? Alamat. Lho, omahku adoh, Cak, Malang. Lho adoh. Iya, aku rene iki mah tanggapan. Lho tanggapan apa? Campur-campur. Campur apa, Bri? Campur telek, campur tletong. Lho. Campur sari, Cak. Oh, sing campur sari. Iya. Oh. Apa? Penyakit. Lho. Sing dadi biduren iki lho. Duduk, Cak. Apa? Penyanyi. Penyanyi. Kri. Panjenengan cocok dadi penyanyi. Cocok, cocoke Gus. Nek ndelok bokong-bokongane iki. Bokongane iku duwe anak ngono yo apik-apik wae. Kok iso ngarani apik, Gus? Sapine ngaderi ku. Bokong-bokongane apik, anakane apik-apik kon. Oh, tibake kaya bokonge sapi ngaderi arek iki. Kok dipadakno bokonge sapi sih, Cak? Iki katoke ukuran pira kira-kira ki? Kok kok sampe mikir teko katoke, Gus. Gak ngono e. Tapi nek teorine iki, kon ro wong dodol martabak iki. Ora, Gus. Masih cilik iso ombo. Kok iso, Gus? Lho, sakmene to. Pek. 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 Pek dadi wombo. Masih iki katoke cilik, gawene pek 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 wombo. Wis ah. Sampeyan niku ya. Sampeyan berarti penyanyi. Iya, Cak. Sik ta. Apa sing main nggone jetis mang ta? Lho iya main di jetis. Lapangan? Di lapangan. Mulai isuk sampe bengi iku, Cak. Lho, nduk lapangan? Iya. Maine mulai isuk. Mulai isuk. Sampai sampai bengi. Ngono iku gak ngoyo. Lho. Takon tutuk ngoyo. Lho, gak ngono, Kri. Ya terus. Lapangan iku gak ono nggone jedinge lho. Lah jedinge ya lapangane, Gus. Aku mang ndelok, Mbak. Sampeyan ndelok. Kate rene mang kumang rong lagu terus buyar. Terus penyanyine kan sedina gak ngoyo, Kri. Gak ngoyo tinuman ngoyo, Gus. Lah iku nduk sebelahe lapangan iku ana omah durung dadi. Durung dadi. Jedinge ya durung dadi. Durung dadi. Ngisore ana senge. Senge. Jedinge ngisore ana seng. Seng. Ya, padha nggawa aku wae dhewe-dhewe. Iya. Ya. Mari ngono aku ya kudu pipis. Tak rungokno ae. Iki mlebu. Blung. Rangkang. Rangkang. Iki sore kan seng. Seng. Dadi rangkang. Rangkang. Mbak, akeh wong, ojo banter-banter. Dimpet, dimpet. Tang. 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 Mari ngono aku ngomong, Mbak wis sepi gak ono wong. Digretno ae. Digretno terus. Rangkang. Rangkang. Kaya kenal pote Vespa iki kok. Oh, ya duduk aku iku, Cak. Rambut abang. Ya bener rambut abang. Aku rambute ngene kabeh. Saiki ku modele ngene, Cak. Gak ngono sampean omah sampean Malang. Lah wis mulih kanca sampean kok gak bareng. Lah iya aku iki ketinggalan rombongan, Cak. Lho, ya mene ya gak ono kendaraan. Gak ono kendaraan. Lho ya apa, Cak? Karo tulungan. Ya mo. Wajar, Cak. Aku kawan. Wis bengi. Oh, alah tibake lanang wedoke padha gatel iki, Mbak. Dolano penginepane dedek kene ngono lho, Cak. Ya nduk endi? Ya aku nginep saiki tok meneh aku mulih. Oh, meneh mulih. Wis masalah penginapan gampang. Endi? Nang omahe Jonet. Sapa-sapa? Jonet. Jonet. Di pinggir endi, Cak? Lho, omahe warna pink. Warna pink? Iya. Matamu iki katarak ta. Apa, Gus? Warna pink iku mono kerombongane lodruk kucruk. Kon mang jare ngejak omah-omah. Kerombongane lodruk omahe Jonet. Tapi ya omahe Jonet iku cete pink. Lah iya warna pink. Ngarepe pokoke omahe warna pink, ngarepe ana wite klopo wohe loro glantong. Oh, omahe Jonet, ngarepe ana omahe warna pink, ngarepe ana wite klopo wohe loro glantong. Tapi kisut. Kuwi isut wis kisut. Ya njen wis tuwek. Klopone warnane coklat kisut. Ya. Iya. Iya wis. Tapi mbok kuno ana wong wedok situk pembantune Jonet. Oh, ana pembantu. Oh, duwe pembantu Jonet. Ya, Cak. Ya wis nek ngono aku tak nang rono. Ya wis nang rono. Iki gak salah tambah bengi. Ya tambah bengi kok, ya wis. Mas Jonet, warna pink glantong. Iya. Mas Jonet glantong. Mas Jonet glantong. Mas Jonet glantong. Iya. Arek kok senengane glantong. Iya, sakmono senengane glantong. Arek iku kok iso kok kongkon ame Jonet iku maksudmu ya apa? Lho aku lah wis cara ngono disawong kene Gus aku nyilih dhuwit 500 sampe 100 gak disili Gus. Rumangsa wirang Gus aku Gus. Lara atimu. Ya jelas lara Gus. Kon iku kurang ajar kon iku. Lho kok iso Gus? Bojone Jonet iku gak kenean lho, Gri. Maksude gak kenean. Pemburuane gedhe lho. Terus. Lah nek arek iku nang omahe Jonet, ketemu bojone, terus Jonet mulih. Lho, apa gak rame iku? Mene ben kandhanono. Oh niku padha karo adu-adu kok. Ya gak adu-adu rek aku. Wis rumangsa wirang isin Gus, terus awakmu ya apa? Tapi aku ya kepingin lho, tiba awakmu ya kepingin. Aku iki kepingin ro Jonet iku nek geger mbek bojone ya apa? Iya. Ngene ae, Gri. Ayo nang omahe Markasim. Iya. Omahe Markasim kan dep-depan ambek omahe Jonet ya. Iya. Liwat mburi ae awake dhewe. Liwat mburi ya, terus nang ngarep cendela dibuka titik, kan ro omahe Jonet. Iya. Arek iku mlebu blek ketemu bojone Jonet mule. Iya. Ancur. Ancur. Ayo. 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 Wis ah. Durung. Dimulane kok gak krasa. Wong wedok iki nek ditinggal lanang ndi-ndi iki awakmu aja ngomel, aja ngremeng. Kene wis turune Bayu iku kok turun. Lho, anane wong wedok ngomel, wong wedok gremeng, soalé men aku gak bener gak tau nyabani omah. Ya aku iki mbek mulane jrongkon-jrongkono iki lho. Eh, kok dijaput-japut. Aku iki sing ngingoni awakmu sing blang. Apa? Aku gak tau kon ngoni, sembarang golek dhewe, golek panganan dhewe, gak duwe golek utangan dhewe, ngluyuran dhewe, golek sandang pangan dhewe, bumbah-bumbah dhewe, sembarang dhewe. Yo ora cocote kadung ngomong gak iso mingkem belas iki lho. Mbak wong lanang aja anggere sak karepmu dhewe ae. Ya gak gawe sak karepe dhewe, Nek. Yo bojone dinet-net. Tak culek kok, Nduk. Tulek nang ati. Teman-teman wedok kok tulek ngono. Eh, teman-teman wedok sembuar ketejane ayah. Bojone ayah apane? Kok tak bakani ngono. Patenono. Ngono kene. kaya biyen. Eh. Biyen gauri saiki banger. Sik jek karo biyen. Lah jane biyen sik enom, sik cita-citae, sik seger-segere. Saiki wis ana liyane, kok elek-elek. Hah? Kono liyane. Cacat. Domene kon bendera nang suru karo kancamu kok lho. Sopo ngono suru? Tak jeloke kok. Aku gak tau nang suru. Bela gak tau. Nang ndi? Wingenak, wingenak. Wah, wingenane ngene iki. Wingenane. Gak. Gak. Gak, gak tau nang suru kok. Nang ndi? Nang Randu. Wah, Kaya ngongkek dongkele waru. Aduh, mbok. Wis guyu ae. Wong dimbom kok diguyu. Gak gelem ngewangi aku. Ya apa? Nang ndi? Nang Klobok. Ayo meneh ya. Meneh ngono ki. Wong duwe gak gablek. Wis gak kuat apa-apa. Ya apa? Wis tuwek. Lho, sing penting masuk tuwek ya. Apane? Sing penting kan dongkel. Dongkelane apa? Digawe temen ya wis keok. Cacanet aku njaluk sepuro. Lah ngono. Aku iki cak ya nak bojo peno. Ngono. Dina wengi cak jonet sadar subuh. Kapan kaya cak uripku bisa mulya. Juaria kon pacek ayu. Iya cak. Nek tak sama kemesan. Lek juaria bendino nyatu aku masih ngono aku lah bojomu. Cacanet aku Tak bahaya rek iki. Terima aku iki Iya, iya. cak nuruti wong tuwa. Ngono. Bano rapi Iya. cak jonet duwe anak lima. Ning uripku cak saiki uga kesiksa. Juaria aku ngomong lah rungokno. Ya cak. Pancen aku jek durung oleh kaya. Ya. Pancen awakmu gak tau tak kei loro. Saben dina tansah ngersula. Iya, Cak. Aku ngersula tok saben dina. Iya. Ngono lho cintaku. Aduh. Aduh. Ah. Seger apaan durung nemplek seger. Wong nek nemplek seger. Ini kok ini kuwi ae. Buku-buku kuwi lho mbah saiki. Bulan sama gak kelar mati. Ayo sayang. Waduh, mari ditebeki sayang-sayang. Ya gak apa-apa jamune iku sayang iku. Gendong awak remek gendong. Wis ngene lho rek ya aja geger bendina, wis sukan aku sukan kanca geger bendina. Wong urip ana alam donya iki jejodohan ya wis alok kaya ngene iki. Cara piringe bentetan. Iya, Cak. Ya aja sampe diterus-terusno. Ya gak. Ya ilingo ta penggawe aku soro. Iya. Bendina nang Tegal. Heeh. Ya nyiram jagung. Iya. Ya ya ngemes jagung. Iya, Cak, anjen wong tani. Wong tani. Lah alhamdulillah tas iki panen pari gabah larang. Iya, Cak. Sing panen ya wong-wong iku sing aku ya gak blas. Ya. Kono aja jiwet-jiwet. Wis kru wong-wong ku lho. Le, lek gak ono wong elek. Ketok wong-wong gak isin. Lucu. Biyen gembuk kok saiki atos lho. Lek atos iku. Lho alah iya mergo tutupe toples. Wis, yo omahe aku tak nang Tegalan. Tak nyambangi jabongku ya. Iya, iya, Cak. Aja mbrakrek ya. Dalane nggo kono lho. Wong lho ya kono cek bongkoh mudhun kono. Kono aja bongko-bongkono aku kono. Kon sing krek mulane bendina dares. Krek. Lho krek iki gak njowo aku kate njowo Riko. Soale kok wis tuwek. Ora bali ngomong tuwa-tuwek. Tuwa ta cedongkel-dongkel. Lah cedongkel gak kuat wis. Apane gak kuat? Gak. Apane merek cedongkel keok. Gak isin tanggane dongkal-dongkel ae. Duwe gak gablek ae dongkal-dongkel. Bojo kok sumpek aku kono tak ijolno. Kudu tak ijolno ae. Sopan belas. Rupane ayu. Kasep jare bapak iku lho. Repot, mangga kula nuwun. Kula nuwun arep dikongkon tangga. Lah sementing kan wis mari. Assalamualaikum. Kate takon, Bu. Bah takon ora. Lho kok jahat sih sampean? Yo gak jahat, takon lho, Bu. Mun ditakoni ngono ae kok pencap-pencap. Oh ya gak pencap-pencap kok wis manis. Wis elek. Jangkrik ngilono gerang. Lah sampean aku tuku enak-enak ya jawabe kaya ngono. Ngilono aku elek ketemu perkara wong ayune kaya ngene kok elek. Ayu. Ya iya. Lah ayune sakmene eleke sak pira? Sakmene wae. Aku takon. Lah ya takon aku do ngabang kok lho. Enggak, Bu, aku takon nek sampean. Takon opo? Takon iko. Takon opo? Bener ta iki omahe? Mas Janet. Mas Janet ya mbuk. Sing genah sampean niku wis elek aja pencap-pencap. Ya babak Mas elek, Janet arep tak goko dhewe. Berarti bener iki omahe Mas Janet? Duduk. Lah sampean kok ngomong ngono? Lah Janet sapa? Janet iku akeh tunggale. Lah sampean Janet sing apa? Aku Janet sing ganteng. Ngadep rene Pak Sebu dijak ngomong iku. Sepet nyengkur-nyengkur. Kaya awake ayu-ayu wong nyerupane. Sepet aku ki dayang-dayang atiku. Tutuk kene. Oh, dikalah saing nek jejer. Ya kalah saingan. Ya iya. Kirini ya ta lah sampeyan iku ditakoni kok tambah madhep rono rek. Mulak ngono sih lho. Lho ya ampun, abote awake kaya tandon. Elek, tuwek, tandon. Kok cik akehe. Sewengi iki luwak mangan tales awak kadung apes. Makane ta kawin nang dijawab iki bener ta Mas Jonet. Terus lek bener katene lapo? Bener berarti yo. Kate lapo? Ya urusanku lah Mas Jonet. Aku gak ngaku ya urusanku ya aneh ngono. Lho lah kok ngono sih wong ditakoni kok jarene mang iku ngarepe ana wit klopo loro blantong. Jarene. Iya. Bener sih. Ngarepe ana klopo loro blantong. Blantong. Kan ono kisute. Ono. Kisut. Iya bener. Bener. Oh, berarti sampean pembantune. Hei! Pembantu. Aja kurang ajar. Aja kurang ajar. Apa datane ini medal. Pembantu. Pembantu. Jare Mas Jonet ngono kok. Omahku iku, omahku kok ora wedok siji. Ya iku pembantuku ya gak salah nek sampean pembantu. Mosok potongane ngene pembantu. Jonet iki tenono lek mule. Wong pembantu ae teko sedat-sedot kok wong ayu. Lek muline. Bisa ngomong pencep-pencep. Ya apa Jonet? Lho lak nyocot ae dhewe. Awas kon engko lek mule ya. Pembantu lho kaya ngono. Eh. Pembantu dijak omong ku ngomong dhewe. Jare sapa, Nduk? Aku jare Mas Jonet. Jare Jonet. Ya iya. Aku pembantu. Ya iya. Iya. Lah iya. Wong ancen wis potongan pembantu ae kok digaya ya lho ngomong. Apa? Pembantu. Kaine kurang roke mulane gak iku. Bu. Gen dipak. Bu. Eh. Pembantu. Wes ah. Dadi pembantu iku aja kurang ajar nek dijak omong. Dijak ngomong tambah ngomong dhewe kon tak kandhane Mas Jonet dipecat iki apa? Dipecat. Ya ya. Ya gak mungkin. Ya mungkin. Mas Jonet ngono apa jare aku? Waduh, apa jare aku? Ya iya, tak kongkon mecat. Kayak apa pembantu ini? Saiki Mas Jonet nang ndi, Bu? Minggat. Sing genah. Mas Jonet nang ndi? Minggat. Sing genah. Jawab pencep-pencep. Wong atasane pembantu. Mas Jonet iku nang ndi? Nang sawah budhek. Lho, aja kurang ajar. Nang ndi Mas Jonet? Nang sawah budhek. Gak usah dikei budhek sing genah, pembantu lho ya. Nang sawah sing genah, pembantu lho ya. Oh, anjane pembantu iki kurang ajar ya. Lho anjane kurang ajar. Iya iya. Ya iya. Wis elek kurang ajar. Wis elek kurang ajar. Saiki aku godhokno banyu. Nyiram raimu ah. Eh. Banyu ya gawe adus lah. Ya nek sampean aduse banyu akeh. Adus? Ya ya. Aduh prene ngono adus sampe banyu. Makane sing prene pembantu lunga wangi parfum ces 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 segar. Dabrus. Wong wingi adus banyu aki ngono. Kaya ruwo. Ya roh, wong rupamu wis ketok kisut. Nah, mama diprono, ancene kurang ajar pembantu siji iki. Monggo. Saiki kamare Mas Jonet nandi? Lah iya wong medhaya golek kamar. Ngono delokno weton teko suru gak gelem. Lha ya sakarepku sih wong aku pegel kok ya kate turu ngenteni Mas Jonet. Ngenteni Mas Jonet teko jarene Mas Jonet manasar. Jonet ngono gak duwe kamar. Terus nek turu? Mlangkring. Rasamu petek ah. Lho jare iya. Kon garo Jonet lek esuk nggo iki ngopring digawa nang mburi. Dipelagrang nang ngene. Esuk klorok, awan klorok, bengi klorok, ngadep nang kuku kiku. Blek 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 Jonet. Mancane pembantune gendeng. Wis saiki tantenane ndek kamar. Engko nek Mas Jonet teko waran. Eling ah pesenku. Ndek kamar. Heeh. Digodhogno banyu. Ya. Digawe nyiram raimu. Eh. Sing genah. Ndek kamar digodhogno banyu. Dinteni ambek turu. Ya. Oke, Bos. Lho ya ngono sih pembantu iku. Aku iku seneng. Nyelokno wong elek-elek kok tandha nang praene kok elek. Lah ya ngono Jonet, aku digolekno saingan ngono. Jangkrik are wong lanang dapurane koyo ngono. Oh, teko titenono tak tukono wak pitik tak pospit ngono. Makanane tekus sing matek-matek ngan titik kon. Cek gak ketara. Getun lho. Dipakani enak-enak yang ngono iku, anggone yang ngono iku. Ancen nek dijual beras iku ancen harus. Lanang. Wong dawa. Mbak wong lanang anggere njeplak nek ngomong. Sing di ijolo beras, dijolo bawang. Ya gak ngonone. Rosokan ngono, Pak. Ya gak ngonone. Gak ngonone apane? Kula lele dhuwit tak ijolo beras. Barane kuwi mang sawah, iki mang jagung wae ala wis gedhe-gedhe jagunge. Oh, ya pinter. Lah ya iya, sedina tak siram ping 6. Tak mes ping 7. Seger ya. Iya iya lah bongo. Waduh bongo ya. Iya wayahe wayahe ngunduh. Jagung kane jagung hibrida. Jagung hibrida. Iya hebat. Hebat kok pinter temen. Ya pinter lah bojone sapa? Bojone Juwaria. Iya iya iya. Pamitan nang sawah gendaan. Kon pamitan nang sawah. Gendhaanmu rene golek dapurmu kalau di jero. Kon tak kepet. Aduh sembrakan kon kudu tak kepet dhewe kon. Wong aku rumah tangga kon wis soro kon gawe gak karu-karuan. Kon iso ngomong gendang. Gombalmu rusune jone tak sing ngumbano. Kon luweh tak dangno gak beras tak utang-utangno. Aku sampe golek teredekan nang utang bank. Digawe ngene mangan dapurmu. Kon kok dadi ngoroki aku. Kon rumah tangga. Kaya banyu umep sampean aku rek. Ya apa? Lara atine. Kon lara ati ki lara apa? Lara apa? Kon gawa gendhaane jone. Gendhaan matamu ngono. Gendhaan matamu nang jero kok. Dekem kok gendhaanmu iku. Sapa? Ya gendhaanmu nang jero kon arek wedok. Kono aja gampang-gampang lebono wong lho kon ya. Saiki wong wedok gak wong lanang penjahat iku akeh. Wong wedok dadi penjahat ya iso. Wong lanang iso tipis iki digondol sing getut sapa? Nih, aja keliru. Keliru ya. Penjahat rene, lanang wedok gak kurang. Nek penjahat iku rene, gak goleki donya brana, gak nyolong donyamu. Tapi nyolong dapurmu iku lho. Gendeng aku manungsa dicolong iku. Lah nek gendhaanmu mrene kan. Celun. Anjing koyo. Ya aja ganji-ganji. Tak gendak-gendakane tak keplek-keplek. Kon ya tak teluk nek sampe kon macem-macem kon belai kon. Kuburan, rumah sakit. Iki mentelat. Ayo rene anduk rambut jagung. Ngono. Mas Yone. Walah awakmu. Bingung. Lho, sampean gak teko-teko ya tak parani rene. Lah ngene sih. Sampeyan tak handphone gak kenek. Apa? Tak handphone. Lho, aja di handphone belen. Lah iya, mosok tintin ngono. Handphone iku apa sih? Telepon. Lho, aku gak duwe HP. Lho, ya apa rek? Lah kok ngono mau bel kon liwat to. Klining klining ngono. Ya apa aku wis tak parani rene kesuwen. Ngene lho rek ya. Apa? Kon iku aja kesusu mrene nek gak wayahe tingkep. Lho. Tingkep barang. Sok kurang ajar kon, pembantu melo-melo urusane juragan. Pembantuku menang. Awakmu iku pembantu. Dadine aja macem-macem, aja kurang ajar. Awakmu dipecat iki kerja apa kon, pembantu. Persibaya main apa sih musuh Amera. Musuh Amera. Merah-merah patakmu. Walah. Lho, pembantu ngono iku kurang ajar. Lah iya. Ya jane kon kurang ajar. Ya awakmu iku wong atasane pembantu, kon iku ngono pembantu dibangun aja kaya ngono. Offset. Ya apa rek? Pecaten iku akeh. Pecaten. Pecaten. Kagetut. Pecaten. Weh rubuh kon. Pecaten golek pembantu liya. Pecaten net. Kaya apa sih pembantu kayak tandon? Wow. Ayo golek pembantu liya. Sopo kaya tandon? Iku potongane kaya tandon. Gak kaya tandon. Kaya apa? Kaya sapi teng. Pecaten wis pecaten, Mas pecaten. Pegaten ae. Pecaten. Wis pecat-pecat iki lho. Pembantu iki lho pecaten. Aduh mbok pembantu. Cepetan. Le, iki ngono. Iki mono dudu pembantu. Apa? Iki mono bojoku. Jare bojone mate. Mate. Aduh, aduh rek. Bujet awak iki. Digrek-grek. Gini. Kon tak takoni aku durung pernah kenal karo awakmu. Durung roh awakmu kok terus jujuk mrene iki. Sampe lah Mas Jonet sih. Lho iya aku. Lah iya kok nginep kene, Mas. Kate nginep. Iya. Pirang dina? Lho iya sing suwe. Buyar. Gak ludruk-ludrukan. Paket. Kono paket gendakmu kono. Aduh. Kebelentik aku. Jek anget e. Oh, lumane sapa? Kono gak tuku-tuku kutang, wong aku nek kutangan gak tau kono oleh. Kono pane wong gak tau kon sapa-sapa kok. Paket. Iki lho sing. Hop hop hop. Gak ngono iki tangan tak gejek iki. Wingi jare pesen sido ah. Apa? Ya apa rek tombro iki? Aja dijemok engko kemeton. Hei. Kon iku cilik-cilik malah-malah urusane wong rumah tangga ya apa? Hah? Aja digandol, aja digandol. Sing gandol iki makan. Oh, aja gandol tangan. Aja gandol. Oh, lho wong. Hei, Rame. Rame lho. Gus, delon ana wedhus pothol. Wis kuku sapa? Ngene. Tabon iki kok tabon. Beres ngene. Kalau jadi pura-pura, ayo ngomong, ngomong, ora tak jijik ngomong. Ayo, ayo ngomong. Ayo. Eh, kayak terong mari didang. Iki ngono duduk telo. Gondorio, Gondorio kok gembuk. Kemangkuk. Iki mang kabeh gawenane Mugri. Aku cak. Apa sebabe? Loro ati ambek peno utang duwe 500 gak kena kene. Masalah utang piutang. Iya iya cak. Soale biyen pancen iku Gri. Ya, Saiki apa dhewe duwe bojo. Iya, iya, Cak. Utang kudu rundingan karo. Ya bener bener. Iya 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 sepurane. Wis sepuro sakeh. Iya. Saiki ngene ayo. Ayo. Aja ate mulih. Tani, Ayo kula monggo omahku kene ae. Ya lah. Ayo nang nggone Jublang Sari. Iki kajate luar desa. Sing ditanggap bak ono maneh karya baru. Saudara-saudara penonton,